Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng Dempel. Lagi mau ceritanya makan bakso neng Artomoro ketemu artisnya Sumber Gandu. Malah cemburu Parni. Namanya siapa Mbak? Mbak Parni. Yo Pak. Loh, belum. Ki mau bos dari mana Mbak Parni? Koma. Mau kemana? Lah lanjut lah gak iso ngeplok kok bos aku. Njaluk duit. Iki aku arep gempur ngeplok, Lagi, ki makan bersama Mas Tommy tadi ngajak makan mie ayam bawa saku berapa Mas Tom? 40.000. 40.000. Iki lho tak dodol duitnya ya. Asli 40.000. Kok nek kurang piye? Bos ngebos duitnya ya. 42.000 ki lho. Aja aku ya Pak iki 42 ki lho. Lah ki nek kurang piye petonge? Isa-isa aku seminggu. Ngono ya. Heeh. Ngono ya, Bro. Jere nek kurang isa-isa bolor isa-isa. Sing ngeplok wae. Yo. Yo. Oke, Bos. Lu mau kemana? Rono. Lah ono ki apa delok kelon ngono ki sing iki. Pani panas. Malah ngale lho Mbak Parni. Kok kene. Nek kene wae. Nek kene buku kene. Mas Lupi kemana Mas Lupi? Lho, piye ta wis putus? Ora putus. Lah kemana? Kene lho kene. Nek kowe rasa ngono. Mbok kok ning ndi ta mblok kok iso wong kok iso. Kene ben keto. Oh, lah iki yang mati tengah to. Mati mau bongko. Kene lho. Iya. Kene. Terus mana Mas? Iya. Lah Mas Lupi kemana? Baru. Aduh, lah masa entuk cewek nek. Heeh. Malah tuh. Piye? Ayo lo bakso iki lo. Mbak Parni makan bakso belum? Dibelikan sama Mas Tommy. Mbok kok ning ndi to ya mbok ketutupan to. Mbak Casen. Caosnya sih. Iya. Mas Anang Budi. Perang dunia ketiga Gus Jo Mas iki Mas. Sangune iki lho Mas. 40.000 ki lho Mas, biyo duit iki lho Mas. Iki lho utang yo aku isa-isa seminggu. Sendoknya. Pokoke 40.000 wanita aku jam bakso iki. Iki malah nes wae Mas Parni. Piye iki? Duh, banyak sekali, jangan banyak-banyak sambelnya. Ketemu ya. Nanti Allah. sakit gimana? Aduh. Bu Tia ini malah ketemu istri tamblok yang tuai. Berarti Dajo piye iki terusan? Ki nek gelutan piye Mbak Tia? Ajur iki. Iki lho mlorot terus iki lho. Ditakoki gak ngemaur lho. Lah ki jere goleki dirimu ning omah lho, Tom. Gak enak, Tom. Ya wis sampe golek aku. Isu kan aku ngisor kowe. Lah, Oh. Kan lho, tuh kowe sampean. Isu Loh. mau. isuk mau. Sing akur ya Mbak Ning. Mah, kok iso Mbak Murni. makan dulu. Iya, yo kayak ngene lho. Iya ya jauh. Dajo. Ki piye terusan? Wis piye terpaksa yo wis gak apa-apa to. Dek. Lah ki Seperti- nek gelutan piye? Gelut butuh terus didem ngene wis kok. Dajo. Duh, lah iki minumnya apa piye to? Gak ngomong Ngombene apa? Es ya, Mas. Es itu, Mbak. Minumnya belum kok. Es itu, Mbak. Makan dulu. Lah didulang malah kene keprok mangkok to iki kok ya dhewe ngono iki. Iki wis mecucu ae kok. Ora apa-apa kok iso. Ya, Pak. Piye to? Aku ngevlog Pak Ya Teh. gak apa-apa, ngeblok kan dalam arti kan gak masalah. Dek, Pak Kowe ngene Teh. lho, jalan kene gunamu jalan kene lho. Ijane ki wong telu to nek mbok ge gambar. Apa ya ketok to, Mbok? Yo apa to iki? Tapi nek mbok ge gambar to Pak Teh ngene. Ayo kono gak ketok ya, Pak. Ketok to iki.
antara yang muda apa yang tua ngono lho. Pak Teh. Tolong komen sing dinggo ning anune. Beri tomblok pilihan ya, Bu lho. Kok iso? Lho, Kok iso nusul nesu iki lho Parni iki piye ngono. Cingke berarti kamu tahu nek Mas Tommy di sini. Oh. Baru. Anu, dari motornya. Ya, ambumu ki wis ketok to. Cium keringatnya ya. Ki petok beduk. Ki petok beduk karo petok tutuke. Jadi ambumu ki karo Mbak Parni kok dodoan wis merenget Iki lho kon ngene iki lho kon Penciumannya tajam ya Mbak Maria. Iya, Wi. Apa wi Pak? rangkul. Pak Teh Ini iki ning ora tempat umum Pak umum, Teh. Pak. Ojo Ojo, Pak. ngono kuwi to Pak Teh. Kok sepil bleduk lho bleduk ya anak jarian kuwi to. Kok iki kok. Lah iya. Lah ya kok iso ngono iki piye ngono lho. Mun aku. Ya bos tolong komen bos go. Iki kingko beri pilihan Tommy ya, Bu lho. Wes kok reno-reno ae wi. Ngene tanggal maine kok ya wong kok. Piye to? Mesti ngono. Oh iya. Kingke berarti anu Bu lho. Mbak Parni kingke kok dodoan wis ngerti nek Mas Tommy ning kene dadi wonge menggo mak slinker ngono. Sistem dalam. Ya iki dok rono ben ketok. Wes ketok lho, ketok bos, ketok bos. Nah. Nanti di sini kok bedesen to. Kandhani kok. Oh, 2 sendok lho sambele. Tumbe sik ese pedesen lho. So. Bojo loro srit ora. Keri-keri Mbak Neng. Tinggal kapur tom. Ya iya. Bojo loro kok hobi. Oh, rahasia. Oh ya wes, karek wae ya. Ya wes. Pane pedesan. Ya pane pedesan sama sambel Ya sambel sambel kok. 2 sendok lho. Kok sok. Kene tempat umum, Mas. Kene bakul bakso gak enak Apa Mas. Mas KCW apa? Gas ronde 2. Lho, kok panggah ngono neh. Dukunmu ning ditam kok oleh bojo loro alah. Iki den kae tambahane 3 to teko. Lho, mau kemana? Kabur kan? Lho, Waduh. Dihabisin. Wes dikain opo ya? Ayo. Jalur dua dikain. wis diwae duit. Wes ditukone bakso bareng opo jane. Dan layak sih mau kabur. Maaf ya, aku nek bodoh Iki Wes dulu. tak dhisik. Wis diwae duit jalan aja wis kita taman bakso kok. ora dintenan kemarin. Lah wong sambele 2 sendok lho. Sambel ditumplok. Kok nek gak dintenan kok reneh kok. Tintane. Pedesen asline Mbak Parni. Lah kok mlayu iki lho. Iki lho bos pedesan lho. Lah iya. Halo, ngono. Ya iya. Panasen to lampune. So, Parni pedesan bos, saking Piye iki? cemburune iki mbuh mlayu metu. Langsung panas bulbul lho. Atine. Oh iya. Ingo kira-kira nek ngatasi piye, Bro? Pas bote ning krih-krih iya. Alah keri-keri. Sapa nge? Ora bos, ora sabar santai bos. Wes Urung ben. sambungane mau. Sambungan di wong Urung. orang vlog. Peluk Jadi Parni Mbak tom Parni tak ben gak sepilna mesu. lho iki wengi. Makan bakso. Iki ning Terus tempat minumnya umum, es Mas, teh, kawani Mas minumnya. aku umum darane ngene-ngene Mas. Ki mang bawa sepeda apa jalan kaki?
Oh, bawa sepeda ya. Ning ndi sepeda? Oh, kae. Jajal diitung sik pira? Baksone telu. Gendhae ya ki ngono nek Gendhae. kirane isa-isa apa ora ya? Assalamualaikum. Hmm. Assalamualaikum. Ini tetap ya. Ya, Nah, itu. telu. Assalamualaikum. Wes, 38. Aduh susuk pira Jek ta? susuk, Bos. 40 pira nge? Jek 42 berarti susuke ya 4.000. 4.000. 4.000 cek kena ngutung kerupuk. Murah. Wi, Par niki cemburu wis ket mau kok. pira ngeteke 30? 8. 38 wis iso ngingoni bojo loro, Bolo. 38 wis iso ngopeni bojo loro, Bos. Piye? Wis iso ngingoni bojo loro. Nah, kuwi lho 38 ngopeni bojo loro, Bos. Jek turah. Tejek turah 4.000. 4.000 kan total iki 42. Ya, Bos. Masih turane kan aku. Oh, tukurane kayak kene ya, nya. Iya, tenan lho Kiki. Lho. Tukurane kayak iki gondang susana. Turane kan aku, Mas. Iya kan wis Ya 39 perak iso ngingoni bojo loro ya, Put ya. Kondi, Mbak. Aku di rumah Mas Tommy. Nang mek metu iki. Heeh. Mek apa? Duh, mek apa ki, Tom? Lah malah parni takok Mbak Neng ki ning masuk kowe ning ndi Mbak ning mae Mas Tommy. Lah mek apa Piye? piye jajal Lur? Lah ku nyauri. Menurutmu piye Lur? Lah ku nyauri piye ki? Tadi main ke sana. Har. Main apa? Waduh, main apa, Tom? Iki ora main dolan. Ah, Lah mang main Oh, so- apa lho? bolang malah guyu ae to. Ya. Wes. Kayaknya iki cek turahe duit cek 4.000 ya. Nah, cek 4.000 ya. Oh, beli buat apa? Aku mbak wedangku. Gue tuh wedang ya Lur. Oke Lur, jadine duit 42 turah 4.000 tak kene parni po ya wis ning sak wis rene popo iki. Jadi bolo ki konsepnya berarti bojo loro ora perlu sugih. Betul. Cuma 30.000, 38 lho wis ngingoni bojo loro. Iya. Iki lho wis nerima. Ya. Wis nerima bor. Dengarkan ya teman-teman, kata Mbak Neneng tadi. 38.000 sudah ngingoni bojo loro ya teman-teman. Wis Iya. ngono lho, nerima ae. Ya. Jadi cara bondo ki goleke bareng bolo. Iya, dadine kita bersyukur Jadi, aja. menemani dari bawah aja sampai maramu pas sugih. Tiwas dicutek kowe. Ya. Kosok sembrono. Duit, kuwi? duit 50 berarti bojo telu blok. Bojo telu. Lah somben mah petok Mbak Erna barang. Ayo kita iki Bu, Bu Tia ki ndang piye ngono lho Bu, Bu wis kadung mesra iki, Mbok.